Ngalih. Zaman saiki kok mlaku ora jaman yo. Apa? Jan. Kaya aku ngene iki lho. Ana perubahan urip aku dadi krembi. Mlaku ngalih. Garwi wong wae. Lah motor kaya ngono sombong ah. Jancuk kowe ya, gawe panas aku. Asu nek kowe kok. Cah kae kok iso tuku motor model kok kono kok. Wih. Maling ku ya motor ku ya. Lah kok maling piye? Ora mungkin. Kita omong ya, kowe ya cuk dancuk. Piye? Kowe aja merendahkan wong sing nang ngarepmu kowe. Urung karuan wong sing nang ngarepmu kuwi sak ngisormu. Aku ya sebenarnya iso tuket wingi-wingi tapi aku jenenge wong iki ra sombong bajingan. Anyar gres iki ya. Iki barang aku wis terlalu jero lek mendem rasa iki. Dendam karo kowe aku tuku motor iki. Jancuk nek kowe kok. Ya ora kepiye iki? Kepiye iki? Kepiye sok menah Joko ngono kuwi. Jangan merendahkan seseorang ngerti ora? Ya sorry, Bos. Eleng nek kowe. Tak kira ora mampu blas ora duwe apa-apa. Kerek lah. Oh, nanti pikir-pikir aku yo kleru Tanpa tak sadari iki cepul aku nyenil atine wong